menuju kakang mami kakang wacana maka isun satu miskin sundono kang kekasih sutono maka isun tinita dening sang Prabu tinuen mongko panjange sawang koneng nagari lawan kalewat sugi teman semayata lanawan to'wana tutekane arutan kena sorot maka ujar isun ingat benar tenan salah nyatane gaos indahmu kabeh pangus karo isun miwah dening Syekh Muhyiddin tenopan anak hikayat kaping satowina saking Syekh kakali ingkang mulya kang gumantung karane gunung kapasipun pangarep sekar kemani lawan sang marang basasi kaya muwasanai sunami rasa temuidin den takoni dening wong lanang maka wajah kang tataki pun apa sebab tuan ingaranan munitu perawakani seatu kadir amus mulani sun aram widin sasari kemasa berbeda pada sakapkan isun datang ngagok sumaris bener iye dina ingin dalam ijazah Nabi kang ngasih rahmatus dan selasa waktu itu watane semuidin kang menangih kawan loso iris seambul qadir nabdama keisunan nami ing sawidikan ingkang sangat cari nekul aki maka wong iku Assalamualaikum ya bibi Abdullah Qadir Tuhan kang lawi bahagia maka sun jawab salami Waalaikumsalam maka mengucapkan kang agri sastanillah Tuhan paraksa kini sun isuna paraksa kini Tuhan Tuhan orang longgo kening kami sun longgo akan Tuhan sesama puning ngucap kang agri maka tukun desane wong iku
sata becik rupane lancane semono mapasuri aningali oleh mengucap usul paring isun Abdul Qadir anatuin hamba ana warungi maka isun ngucap satu uni habatan udani maka mengurus wacana isun agama yaktini lan satuni sunuja menangis lana sayap di saking paningan Tuhan namun sampun ngerpakan yang sesamaring hamba sebab Tuhan ngerpakan yaktini agama niya